Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pemirsa, berjumpa lagi di konten Mbak Yi. Alhamdulillah mak, iki lho mak, Mbak Yi request iki mak. Iku maaf, iki ngene sapa? Alah, wong cowek kok tekok. Cowek kan lho enek neh, kok tekok. Iki go Intan kena apa? Dipinjem basis gak boleh? Boleh. Lah iya leh. Gak boleh, peliti gak boleh ya Mak Cahyo. Ki mang ape tanda-tanda Mak? Iki nggone sapa ngono. Wes Mbah Yi, Mbah nang dahar, Mbah nang kudungan, nang dahar. Tak gawokne ya. Ya wes dang. Mek entan pe melok maem yo ndang. No, rong pengen dek. Iki sing pertama Mak. Engko yo dicampur Mak nek sing rupane abang, nek sing rupane oren ngono. Oke. Insya Allah sesuk arep gantian weweh pemirsa. Ki mang wis entuk weweh nggone Mbah Lam. Apa prei bisa. Asline ape presik soalnya ndek ngis bar bancaan wis bar weweh-weweh. Anggitku ki bar kirim dawa ki. Tak leren sik ya Mak, ambekan sik anggitku ngono dadak wis diterisik ta pemirsa. Ayo terjadilah weweh meneh. Gak apa-apa, penting paringi awake sehat, paringi rezeki, dan yang terpenting makjah bisa. Lah nek pas makjah ngene iki tumpiangan ning nggone masak nggone bucarik kan ya tetep gak iso lho pemirsa. Mbah Yi, daharian Mbah Yi. Mendut sekol kula soteng dinengan. Apa Mak? Segone kenapa? Gak krungu Mbak Yuki. Segone wis aki. Wong Mbah Yi tanduki, Dok. Mbah Yi tanduki. Bas kok, Mbak. Enten sinten nek Mbak Lina? Mbak Lina. Mbak damelke es teh, Mbak. Mak Jah, Intan es teh apa-apa? Capcine setunggal. Mbah Yi napa? Mbah Yi prai. Mbah Yi prai. Es teh kalih, Mbak. Mbah Yi tidak. Apa, Mak? Mak Jah stroberi. Oh, Mbak Lina sepurane Mak Jah stroberi. Stroberi kok capcin, Mbak. Pecan ya, Bu. Iya kok pecan. Mak Jah stroberi, intene capcin. Empon kulone prei. Sepurane nggih, Mbak. Repoti jenengan. Ya, maksudnya diterno pemirsa. Iki adalah iklan-iklannya Repa nggih, Mbak Yi nggih. Oh, nang dahar Mbak Yi. Wah, sepatu sandal kuwi pokoke. Nggih, sepatu sandal. Gowo. Sabar nggih Mbak Yi jenengan nggih. Lah terus sambel ndi rek kene? Kae sambel tak kene cowek tak kene piring kok gak entuk karo dhek. Jangan sing sabar ya Mbak Yi. Ki mang ya tak seneni ning konten enek. Oh, ayo, mesti kis obo iki roh nek coweke sapa? Langsung kandhani yo. Sabar nggih Mbak Yi, sabar nggih. Nggih. Sabar yo Mak Jah yo. Sabar pemirsa. Ditukani Pak polisi. Sabar ya Allah, diparingi titipan Allah. Rupane anu tak. Ada sebut juga Nduk. Sakno Mbah Yi langsung dipindah. Pripun Mak Jah? Alhamdulillah. Warnane ngene tapi renyuh. Tak critane sampean iki gaweane Mbah Dami dhewe, Mak. Iki pantesan. Gaweane dhewe nek gawe dikeki santen, Mak. Pantesan. Cerita aku. Jaluk sitok. Sik panus, Dok. Lah Mak sing telo sing Bismillahirrahmanirrahim. Iki lho, Bu. Renyah. Iya, Dok. Kudu kecil. Tapi nek kudu kecil, ya ndak ambil ndak, Tan. Lungguh mbek duduk kono lho. Nek apa mam? Renyah. Tadi lebono plastik. Yo engko to, Nduk. Sabar to. Goreng kabeh kok diade plastik bareng. Mbak Yi njang dahar. Heeh. Sik ben adem sik panas. Lah iya panas. Iya lak yo kon sabar to. Nanti Mbak Yuri ambuk dadi. Nggih. Tolong Ibu jukono dhuwit, Dok. Engko Mbak Lina, Dok. Aku capi lho yo. Iya. Wes suwi Mak Intan ra tak tukokno es ngono kuwi. Ngombe banyu putih tak kon sing akeh. Sekali-kali pengen cah. Orang bendino. Terus ati goreng kabeh. Pokoke mandumi tak ndum wong 9. Ku sing rondok lumayan akeh gak apa-apa Mak Jah. Heeh. Engko LPG-ne entek
Nyuwun bayi. Nganggo kisik Iya, Mak, gentene sik engko tak ijolane. Iya. Ya pokoknya besok jukuk siji terus sampai Iya, masak. Iya, dulu masak sesuk. Terno ya duwike ya nggone Mbak Lina ya, Dek ya. Mbah Hida harisan. Bukana dompet Ibu. Dik, Nyai ra kabeh. nyai ra kabeh. Nyaro Dek kan. Inten. Ayo tak tar yang Mbak Lina bayar es. Wah. Iki asli gurih pemirsa, gaweane ibuke Pak O. Iya. Walah, enak mbah sambele jere ditakoki ngono. Enak. Sabar ya aku. Wis sondeng. Nggih, kalau serondeng. Nggih. Mek ana-ana. Ampun sampun kula. Nggih. Lah jere jan nyuwun duwa ndoke. Nek kan serondeng ngono kae dua. Oke. Pun dahar. Kula tak memantau kegiatan Intan. Walah gaya memantau. Wah, mbek cah cilik-cilik kalau pemirsa. Nggih, sampun bayi. Anu serondeng daging bayi. Oh, cek rame, cek antri. Alhamdulillah. Seger. Punya hati ya. Renyah, Mak. Uren. Abangnya abang rabang Nek pengen mek rengginang mek dhewe. Ndekne suweneng, Mak. Enak ya Mbak Ida, renyah ya, Mbak. Renyah wong enek santene ya gurih. Sesuk tak jan jukuk roti ning Ratu ya. Oke ya Mbak Ida. Kapan? Sesuk Sen roti. Sesuk lho, Minggu. Bakar atau digodoki lho bakare Buah kari terus dodol-dodol adang bar. Iki berarti kompore di mengisorke apa mbene kene, Mama? Menak ning ngisor ya, Mak ya kompore ya. Besok digawe ojo sambel terasi, Mbak. Sambel apa, Mak? Sambel tomat? Mie kemiri. Kemiri sesuk aku sampean kon blonjo apa ae? Tuku lombok. Lombok sekilo. Kukunir enak ora? Kunir gong patek duwe, Mak. Tuku saite mbek kunir. Kayak catetan apa ning anu kok tak catete. Terus apa kok? Brambang, bawang, tomat. Jeruk ambek anu tak gawe koma. Oke, siap-siap. Biasa. Lomboknya tumbas sekilo ya, Mak, mbek tomat ya. Maksudnya ki sambelnya ben lumayan akeh-akeh ngono lho, Mak. Kan jenengan sing Pak Tape luweh to. Iya, sambelnya. Sisan ya. Oke, aku tak nilai tapeku ya, Mak. Tapene Mak Jah ki rupane cantik piye leh. Mingit-mingit. Sebar nandur pandan lho pemirsaku lho. Nah, ini loh pemirsa. Ini tapenya. Loh, ucul pemirsa. Alah lah yo. Warnanya cantik. Cantik, Mbak. Cantik. Ih, apik. Pan dibungkusnya Mama. Manganan atau sedekah bumi itu ciri khasnya identik dengan krecek, tape, jadah. Biar nenek kucur bareng ya, Mak. Nenek kucur jenang. Nah, sekarang kan karena mbuh piye pemirsa kadang kan buru praktisnya pesen ya, Mak ya. Padha pesen. Zaman kumbiyen cilikanku bengi niku peteng wis dijak Rater. Terus kuwi lho, Mak. Ndeplok jadah. Wisuk ngono. Terus diadain ning godhong terus dibentuk kok lontong ngono kuwi. Ayo tantangi lho Mbah ten kae. Gawe jenang waloh, aku eling nih jenang waloh. Gawe ada jenang waloh ya Allah Mbak Yu. Suwi Mak jaman kae. Ora suwine aja kepranggo, aja kepethuk neh wangen. Suwi gawe.
Eling-eling masa kecil. Loro lak wis saya ora ngadah. Iya. Maksudnya sakmono di. Wis dhewe mungil-mungil ngono, Mak. Iki cara mono renan ngono lho apa ya? Identike lho pemirsa. Apa kok iki yo manut benjing manganan. Yes. Pokoke diumumno karo pemerintah desa, kami tuwone apa Bu Carike apa Pak Lurah ngekeki pengumuman awake dhewe sebagai warga dijak manganan yo budal. Ketika bumi di mana-mana ada, Mbak. Neng Mak ning desa heeh. Ning Lampung ya neng Mak sedekah bumi. Mak aja dulu lama pemirsa di Lampung. Di Lampung lho padha. Terus diingi Mas Dimas Jumuah wis suwe Mak malan Jumuah iki Jumuah eneh ketoke ning Janjang Mak malan ning Janjang daerah kono lho. Ning kono luweh apa? Mbah ya Mak ning kono ki aku gak ngerti hiburane apa ning Gadu kene kan enek tayub. Nah, sesuk tak jak tayub yo Tan. Ngendi ya? Ning gone Gadu le ndelok sindir ndelok tayub. Wah apa? Aroma manis. Aromanis. Duweke sapa Dik? Ireng manis duweke Intan Dik. Ngono. Sindir utawa tayub. Sindire gak iso nyanyi Cundamani ya? Yo iso. Karek request to. Karek request sing apen joget. Enggak apa. 9 Mak Jah. Ya itu kan 2. Jadi 10. Oke Mama. Engko ayame ayam panggang satu-satu. Besok sing pengen melihat Mak Jah bikin panggang, saya syutingke nggih insyaallah besok. Terus sambele mau bikin sambel kemiri ben berbeda. Terus nanti ayamnya utuh satu-satu, tung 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 tung, plung, ewer ngono bar. Lupa tuh 10. Iki lho kan enak epol kan, enak lho. Enak epol. Alhamdulillah nggih pemirsa niki gadah tahu, nggih tahu to pemirsa. Nah ceritanya kan tahune nanti tak walik ini lho pemirsa. Walik grempiang. Diwalik ngene pemirsa. Tak cepuki sini. Engko terus ditambahi apa iku? Iki lho, diseni sesuatu. Wis diwalik pokoke. Diwaliki semua. Terus di sini adonan bakso. Tak campuri adonan bakso nggih. Oh. Tambahi tepung tapioka, terus dicampur. Malah bocor ya pemirsa ternyata. Coba bocor toh, ada kok bocor ya. Terus tak cuci tak pemirsa. Tambahin bawang putih bubuk. Nek kurang asin karek nambahi pemirsa. Terus tambahin merica bubuk. Terus diparut di wortel, nanti dicek rasa nggih ngono to. Iki lare yo melok syuting to pemirsa.
supaya diaduk semua, dicek rasa ya. Wis tangane dicuci bersih ya pemirsa. Wis karek ngisekno ngene wae to. Terus langsung digorengi, dimam karo saus mumpun. Nggo cemilan sore. Tahune diwaliki. Ya. Dik mang ora dadah lho pemirsa. Begitu iki tahu tak tampilno ya wis ngono bingung. Wang ngono sami. Ki apa mambu apa piye lah ya kok kaduan ngono kuwi. Nek penek wong olah-olah ngono. Gumun aku dik mang ki ya ora dadah. Sampah wis dibuaki intan. Lho ngono lho delok lho. Bingung. Oh. Siapakah dia? Laler. Wis karek gorengi. Gendine cilik-cilik pemirsa, soalnya kan ben mateng. Mam karo saus. Kalau digawene sambal kecap. Wis tinggal nyambeli kecap atau apa iki? Saus saja wis tunggu cemilan sore nggih. Gini liri kan mateng, jadi jodone nggih tetep boten gosong to, jerone nggih mateng. Mak cah cek ning kono apa wis mantuk? Cek. Mak ayo mak repiu tahu balik ngono ya. Aku mbok tinggal lah, Nduk. Lho ki bar disemproti Pak O sing sebelah kene pemirsa. Jadi alhamdulillah wis mati. Suket-sukete mati nggih. Muga-muga mak cah cek ning kene. Besok tinggal acara sesuk. Bu Yuni mau acara apa? Acara weweh pemirsa. Manganan ya sesuk. Piye, Mak? Ayo. Ning jaba kono lho, Mak. Ayo, Duk, ning kono, Duk. Kan jengok ning kono lho. Iya lah. Sek bayi dituntun Mak Jah. Anu Mak nggih nyon tulung sampean tuntun yo. Iya. Wang, Bu, mungkin mboten sakit anu napa mboten usah. Apa neh iki?
ngeten Mak Jah. Oh, monggo Mak Jah. Mak, monggo. Jos Mak. Monggo. Maksudnya josnya dalam arti jek anget-anget dulu. Jek anget-anget. Anget-anget. Mak, dicelupno. Lho, sambel kecap keri ning cuwek. Sambel kecap keri ning cuwek, dicocol carane. Endi? Ya wis iku tak mlayu wis ning kono ndang termimil sik karo bayi. Karo bayi sik tak jebok. Oh. Wis ning tak balik. Aku digoreng iki wale he. Enak iki. Enak kan? Balina nek sowan nang pekerjaan enak Balina. Ya? Iya. Buat lu mak saya kerja apa? Ayo. Ini kan pekerjaan apa? Ya, Nek Intan yo banter Mak, nek aku kan sak diremo alon-alon. Bondo lho. Biar sambel Bu. Anggerana lagi sing kene ya. Aku cedek lawang. Lawang. Apa Bu? Codot ngene iki. Ayo Mak Jah. Mak makasih yo sampean Sambel. Tutul ngene lho tutul sampean entasno anu. Apa jenenge? Karpet. Karpet. Iya. Ndek sore nganu teh wingi tok buyang ngene iki udan dhuwur ora kaprah tinggi kudungan ngeten tek. Yo Mak yo. Ayo pemirsa ini. Maaf men sanggih ini Mbahnya disambi telepon sama Mbahku. Tahu kok omongan. Pokoknya pengen roh wajahnya nggih dingeti ngeten tok mumpung seneng atine. Pemirsa kalau mau ini datang ke tempat dulu nih. Monggo. Kalau ngoten gak aran. Iya Mak. Iki kok anu kok Superman Mak. Dadi iki ponine ngene-ngene kok Superman. Mungkar-mungkar. Ini lho gak seret ngono. Seret. Nah, wis. Apa lampune kakno ya. Apa hapus ki aku. Oh iya barak terus lanjut ke kakno lampu. Jadi iki ceritane adonan bakso Mak, tak tambahi tepung kanji, tak tambahi bawang bubuk, tak tambahi merica bubuk, sedikit garam, tak ulet, tak tambahi wortel, tak parut, tak serut. Terus tahunnya tak walik-walik Mak. Tahunnya tak walik-walik. Terus tak cemplungi, terus tak goreng. Sela sampe gawakno. Emang dia Lah Sela, engko awakmu rene apa ora? Nek mamaku engko rene, aku yo rene Mbak Intan. Tapi nek mamaku kok gak rene aku ning omah. Jawabane ngono. satu lagi ya. Ambil Mak, engko Sela sampean gawakno. Salah sama. Kok inget kok jenengan Bu? Pun bareng-bareng. Mbak Ina saya coba apa enak ya bubuk. Kerja apa enak. Ini nih anaknya YouTube bisa diperai kok. Jangan Mak, susah Mak. Gak apa-apa, gak apa-apa. Apa Bu? Sinten open dal. Kalau lagi perai tak dokter. Memang usaha dia ngoten, usahanya kadang rame, kadang dia kok segini. Dan ini dia rame dia alhamdulillah disyukuri sepi yo. Tapi yang sini Pak oleh ngerasane rasa janu ya tarik rasane Sate kok itu
Sambil Satu. kuliah. Ya. Iki sesuk karo ngelikno sop. Lain koyo mbak Rita gak pakai sama daging. Pokoke nek daging yo dikek bakso, ya Mak ya. Pokoknya dia iki anu mbak sambel. Mm-mm. Kok nek pengen ora nek gak mood, goreng tok dhewe, Mbak. Masa Mas? Iso goreng piye? So, boleh dong. Intan dari iso nduk. Tapi kan gak oleh ibu. Oh, Mbak Aku Intan lali. khawatir Mak, khawatir nek nyetek terus lali. Lali. Jadi wis dalam pengawasan nek masalah LPG lho pemirsa. Masalah LPG karo masalah petriko aku sing trauma tak enteni pokoknya. Kadang ngecokno terus lali Mak, ora dijabut ngono lho. Tok sing menjadi trauma iki. Iki dolan Iya. iku lho, Bu. Dolan ning Rotoi. Kan memburi ning ngene Maroto aku. Heeh. Gaji kami dhuwure dicukup, Mbak. Iya. Baru masak itu apa ada Tutup sebenarnya ya. cukup. Nggak, kalau ini cek kalau enggak. Enggak pun nek benar. Jenenge wong tuwa Mak. Pak, Lali. lah ngene iki mah apa Pak? Nek saya makan aku. Heeh. Apa Mbak? Nah, aku kan Mbak. Mbak. Ya. Iki lho Magicom aku ngono. Walah aku mah lali berarti ngono. Ngono dek. Terus Satu ayo sabar. dan sampai Mak, Dok. entar So tiga Iki wae wong adonan enek Oma, ning gone Mbak Nita wis bentuk gulingan ngono. Maksudnya adonan ayam wis Iwak wedhus. Iwak pitik. Gilingan iwak Terus pitik. dari anu Bu. Dari bocor itu lebih bawang. Sendok bawang, jadi emang tambah Sama enak. waternya serut ya. Tak serut, ngono tak lebokno ngono wis. Ngene wis dadi cemilan pemirsa. Iki telak lho, Bu. Ora anunan kuwi lho codot. Anunan codot mangan jambu lho. Ora dipel ibu, iso tak pel ibu. Aku ngrebok kancani. Sesuk mak Jah memasak. masak sesuk. Yo gak Juga iso bisa ya. baranu dek. Insyaallah nek bar arisan sik. Tanganmu kedutan apa ora? Iki sing kedutan Kedutan iki. itu. Lha nek ngolah ngalih kedute. Iki Jarene Intan mak yo. Nek tangane keduten jarene apa entuk? arisan. Arisan. Lah nek bokonge sing keduten jare ape kesampluk lawang. Lah nek mlakune ora ndandang ya ora kesampluk lawang. Ngono wis ngobrol sore iki pemirsa. Dipun demikian iki pemirsa Intan pendang buru-buru atus. Pokoke Yang mintratus dek. doa Ndek terbaik. mah wis adene Mbah Taslim. Oh iya dekne patokane Mbah Taslim wis ora azan Nduk ya. Kayak Mbah Taslim warna. sudah tenang di sisi Allah. Mbah Taslim Iku sampun jenenge? tak urut. Sing azan jenenge Mas Pak Warno. Eling-eling ya. Eling-eling muga Mbah Taslim. Nggih pun pemirsa kami pamit dulu nggih matur Pak suwun Warno. sanget. Doa terbaik suluh jenengan semua nggih. Iki nek cilik ya. Cilik berarti ya ora Kami gede. yang kurang berkenan jika laku maupun perbuatan kami minta maaf yang sebesar-besarnya. Jika api tujuan nolong pokoknya pemirsa pokoknya dongakno semoga ya sing sakit dan cepat sembuh, sing sehat selalu jaga kesehatan, sing berjuang garis juang dan cepat punya omongan, laki perempuan yang penting soleh. Jadi bayi ya awake rada gak enak kumpul dan panas pemirsa rasanya sirahe bunjer. Pemirsa itu dulu pemirsa. Wes nenek rupute ya sepura. Terus Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kayak gini emang anak sapa likin. Ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Tapi kowe aku mah anak sapa. Niku anak elek Jarno bakul es. Duge. Iya, ya. Mang. Itu cuma anak